Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahya hayatan lana wa hasarana fi sirril ulama fi jami'ah nahdlatil ulama. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa khatamil anbiya wa ala alihi wa ashabihi sadatil ulama wa ba'du. Al-karamin wa alim al-Allah selaku masuk usaha teman-teman dari Banser Ansor Bangsa serta kalau umum, monggo kita lanjut mengajar hujjah ahli sunnah wal jamaah yang merupakan model kita dalam rangka membenteng akidah, kemudian menjadi sebuah bekal yang bisa mengantarkan kita untuk tetap ber-NU, mengikuti sunnah daripada guru-guru kita dan sepuh-sepuh yang seterusnya. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Sedikit banyak berapa? Digambar. Qala wal hasil. Bismillahirrahmanirrahim. Tenggene pembahasan yang sampun lewat bahwa tetap ada khilaf, perbedaan pendapat yang menyampaikan terawih itu 8, terawih itu 20, terawih 8 dan seterusnya. Kemudian diteruskan beberapa riwayat yang ternyata menjadi doman dari ahli sunnah yaitu 20. Kemudian Imam Qurtubi dawuh, waqala juga sapa Imam Qurtubi, wal hasilu ta hasile yen anak a'immatul arba'ah sudune imamul arba'ah Maliki, Hambali, Hanafi, Syafi'i al-maqbul kang jeneng iku karo milih sapa ya arba'ah yen anak ada tarawih sudune hitungane tarawih iku misuna 20. Jadi tatanan utawi sunah ingkang dipun ikuti oleh NU adalah pedoman iki. Raweh 20. 20 mau apane rokatan siwal witri saliyane salat witir. Jadi 20 mau tidak termasuk witir. Tambah witir jadi 23 krana witire 3. Sing ngangge witir sing ngangge witir 5 ya diselawe. Wal qailu anapun utai ulama kang dawuh yen ana adadah setune hitungane tarawih iku sama rakaat 8 rakaat iku kharifun berseberangan nulayani 5 maring dawuh ikhtaru kang milih sapa arba'ah wa mukhalifulan mulayani dawuh a'immatul arba'ah. Kalau ada orang yang mengatakan bahwa tarawih itu 8, itu berarti berbeda pendapat dengan kesepakatanipun ulama arba'ah, a'immatul arba'ah. Nah, kalau ternyata itu tidak sejalan dengan a'immatul arba'ah, terus pripun bayam bahwi mongko matuke ayun badain to den doi apa kalamuhu dawe qail. Kalau begitu ya kita sudah tidak usah peduli terhadap itu. Ya wis, itu hak mereka mau walu ini hak mereka. Tetapi kita tidak usah dulu kuwi anek daun ya apil orang tidak boleh. Nah, kita sebagai
Ahlussunnah dan ikut Jamiah Nahdlatul Ulama sepakat mengikuti a'immatul arba'ah. Wala yultafatu lan ora kena jentoleh apa ilahi kalam. Berarti kita sudah ora sangreken. Walaisa lan ora ana apa wa qail iku min ahli sunnah wal jamaah, golongane ahli sunnah wal jamaah. Versi kitab Hujjatul Ahli Sunnah wal Jamaah. Lah ahli sunnah yang dimaksud ada alladzina ya ahli sunnah bukan ta'ala itu al-firqatu kelompok an-najiyah tukang selamat yang didawuhkan Rasulullah bahwa umatku besok ini akan terjadi perpecahan 73 kelompok. Jadi lek sakniki nek kelompok A B C D sampai kuatah. Bahkan sampaikan Pak Fadil kemarin terdata di kementerian saja, yang terdata saja ada 200 sekian. Ini umur sini satu nggak ada kelompok ini, satu nggak ada kelompok ini. Cuma totalnya sih secara kelompok besar itu 23. Lah semuanya sesat illa kecuali kelompok satu. Satu itu siapa? Man ana alaihi wa ashabi, ialah orang-orang yang mengikuti jejak apa yang saya lakukan dan sahabatku meneruskannya. Itulah kelompok satu. Lah semuanya dari 73 iku ngaku, ya aku ki sing kelompok siji kuwi. Lah enek lho, kowe kan golongane 72 lek sing siji kae ndak gelem. Jadi semuanya kecap nomor 1 lah. Iya. Di pomone dari kelompok ini kok apa ngaku baik itu MT, AHTI, FPI dan sebagainya. Saya dari kelompok 73 itu selamat satu somo, ya aku, apa yang ngomong ya aku. Nah kita lalu berpendapat seperti apa? Ya makanya dijek ini agar lek omong satu itu yang ini. Menurut saya. Tetapi kalau ada orang yang menurut saya ini yo itu hak mereka, teman kaulah mentang-mentang di awal ini sudah dipesankan oleh Bayi Masum tidak perlu diperuncing. Nah, betul ini wis ana besok aja gelem mawar kae, artinya itu tidak boleh. Yes, mereka berhak lah. Wa ya utawi an-najiyah barakatun najiyah kelompok Rasulullah kamu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kun alaihi wasallam wa ashabulan sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sumakola mengkoduli dawuh sapa Syekh rahimahullah. Syekh Ali Al-Maksum dawuh wa nafa'ana bihi lakin hunna. Tetapi di sini kelompok man ana ulama yaqulu kang dawuh sapa man inna tarawih teman sunat tarawih iku samanu rakaat. Tetap ada ulama yang mengatakan bahwa tarawih itu 8 rakaat. Sandarannya apa? Mustanidan kali bersandar ila hadis Aisyah tamarin hadis Aisyah radhiyallahu anha. Sandarannya hadis Rasulullah yang diriwayatkan oleh Aisyah. Napa? Qalat dawu Aisyah maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazitu fi Ramadan wala fi ghairihi ala ihda asrata rakaatan ila akhiri. Maka ora ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yazidu nambahi sapa Rasulullah fi Ramadan ing dalam bulan Ramadan wala fi ghairihi lan ora nambahi sapa Rasulullah ing dalam liyane Ramadan nala ihda asrata ing atase 11 apane rakaatan rakaate. Yusolli kang salat sapa Rasulullah arba'an kelawan patang rakaat ai taslimata ini patang rakaat rong salaman fima ing dalem dawuh ya daru kang berdelo apa lima maring keterangan yakti kang bakal apa. Nah alasane wong sing ngomong salat tarawih 8 rakaat niki dawuhe Aisyah. Dewi Aisyah garwane Rasulullah dawuh jeung Nabi niku mboten tau nambahi salat di bulan Ramadan dan selain Ramadan
kecuali 11 rakaat 8 traweh sing 3 witir. Itu jauh. Nah, kemudian itu pemahamannya piye? Kita jangan berhenti di sini. Oh iya lah, iya bener lah. Jangan mandek neng kene. Lek mandek neng kene, awake dhewe cerita Jember sik teko Kumiter niki siraka nih. Sik teko Kumiter cerita Jember. Akhire walah Jember iki jareke wong kutha anu dadi bayar alas. Sekarang sampean sik teko Kumiter. Teko Kumiter cerita Jember. Masya Allah, Bali jere enek pantai kuta. Halah kena pelabuhan padha remo. Cara-cara kok gini manuk balik aja. Kelanjutannya gimana? Falatas al-muqajo takon sira ngan husnihina saking baguse salate Rasulullah sing 11 rakaat. Wa tulihina lan dawane salate Rasulullah sing 11 rakaat. Summa yusallim 8 rakaat ya rong petang salaman petang rakaat rong salaman petang rakaat rong salaman. Summa yusallim mongkon salat sapa Rasulullah salasan 3 rakaat yakni salat witir. Qala dawuh sapa Aisyah matur kultu ya Rasulullah atanamu qabla an tutira atana sari jenengan qabla an tutira sajane salat witir jenengan. Qala dawuh sahabatnya Nabi ya Aisyah tuh ya Aisyah inna aini sunim anaya mripate ingsun iku tanamani sare karone tapi walayana ora sare apa qalbi ingsun tapakun alaih. Hal ini seandainya kita berandal bahwa Rasulullah niku 8 rakaat kemudian kita juga ikut niku. Mesti ini kita juga harus berpikir yang kedua kalinya. Lah iya, lah Rasulullah salat 8 rakaat niku. Lah salate 8 rakaat niku lho Kanjeng Nabi ngantek sikile abuh. Lah kula jenengan sing 20 menit dadal. Itu yang pertama. Di hadis yang baru saja di pertemuan yang kemarin kan kita sampun bahas. Pada periode Umar bin Abdul Aziz, dari Khalifah Umar bin Abdul Aziz dan kelompoknya itu Abu Hanifah dan sebagainya. Nali kompon manggen wonten Madinah kan tarawih 36 rakaat. Tidak hanya 20. Alasannya sing pertemuan kemarin menyatakan bahwa nek wong-wong neng Mekah salat 20 kan petang rakaat rong rakaat petang salaman petang rakaat oleh rong salaman leren tawaf. Mana petang rakaat dan tawaf lho ning Madinah. Wah, gak terima aku supaya oleh kaya wong anu tak tambahi 36. Basan teko Raja Agung karek 8 ya piye wae teko kene 150 to. Wayahe 150 nyapa nggih ngijeli ben wong-wong tawaf ngono wae. Kala ngendika sapa Aisyah, kala Nabi, jadi niki yang kita kaji demikian itu. Tetapi kita tetap tidak boleh kemudian mengatakan kelompok mereka jelek. Tetapi kita berpendapat kita yang sepakat ini dan ya ada apa itu salah atau walu ya apa tidak. Lagi ada istinadu, tetapi diutarakilah sandaran yang dipakai oleh qail tadi yang mengatakan bahwa Rasulullah sholatnya tarawih 20, kemudian ditambah 3 jadi 11. Niki mestinya juga harus kita menjadikan enggak nambah datang dawuh niki Kanjeng Nabi dawuh niki kan salate Kanjeng Nabi ndak ditambahi ning Ramadan lan liyane Ramadan. Loh, bahasa lan liyane Ramadan iki berarti kan justru tarawih. Nah tarawih iki masuk Kanjeng Nabi tarawih namung Ramadan tok, mboten tau krana Nabi dawuh liyane tarawih Ramadan tarawih mboten. Berarti apa? Yang dimaksud dalam hadis ini
11 rakaat niki adalah witire Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi di luar Ramadan melakukan witir 11 rakaat. Makanya tengene kita fikih dijelaskan witir niku sak rakaat adnal kamal paling ora telu sampurnane teko 11. Maka dipakai pedoman Kanjeng Nabi salate di Ramadan dan di luar Ramadan 11 rakaat niku witir. Sebab lek tarawih barang 11 rakaat mosok di Ramadan kok tarawih. Laiku layasihu li anna mawdi al hadisi. Karena sandarane hadis sunah iku ini dalam makalah ini iku bimanjaran barang ya dalu kang berdelo bomo wa kang taimo iku salatul witri. Jadi yang dimaksud hadis ini salat Rasulullah 11 rakaat adalah salat witir. Wa maklumun nah mindana. Ono kelompok kita annal witro. Satune witir iku apa luwih gede-gede witir iku rakaatun sarakangan. Wa aksaruhu daya akeh witir iku asrota 11 apane rakaatan rakaate. Faulau ta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku inama kana posine ana sapa Kanjeng Nabi izza kana nalikane nglakoni salat 11 rakaat iku yusoli salat Kanjeng Nabi badan naumi sause sare. Yang disampaikan oleh Aisyah bahwa salat 11 rakaat niku sak badane sare. Arba'an bitaslimataini kerang petang rakaat sak rong salaman wilaan kali nuli-nuli. Summa arba'an ukhra nuli rakaat batang rakaat tekang weneh bitaslimataini rong salaman aidon wilaan. Jadi rong rakaat salam, rong rakaat salam. Nah, ini dilakukan sesudah Kanjeng Nabi sare. Dasare apa Kanjeng Nabi kok terus ditangketi kalih Sita Aisyah atanamu. Qabla asar napa sampean sik wau sak dereng sare wau napa mboten salat witir. Lah aku ki turu mripatku ning atiku ndak. Nah, artinya niki nek didukne karo hadis sing wajeng winginane Kanjeng Nabi niku dalu medal terus diikuti sahabat niku badhe salat Isya niku salat tarawih. Pada waktu niku tarawih Kanjeng Nabi kalih sahabat-sahabat mboten jamaah. Kanjeng Nabi salat wong-wong melok. Salate pinten 8 rakaat. Marek ngono Kanjeng Nabi kondur salat jam kepiro 20 rakaat. Lah sahabat yo melok balik. Lho. Lah kok ngerti lah sahabat yo melok sana. Disawahaken teng daleme sahabat niku kuwabe nek dalu enek swara gembrengeng kaya gembrenging tawon, ternyata mereka melakukan salat jangkepi 8 rakaat niku wau. Dan inilah yang menjadi napa sanatane kula panjenengan sedaya yang akhirnya pada periode Khalifah Umar bin Khattab nalika wong-wong padha salat tarawih tapi dhewe-dhewe bareng tapi dhewe maksude ora jamaah. Ana anak rukuk, anak sujud, anak sing ngadeg. Akhirnya sahabat Umar, apakah tidak seandainya ada satu yang menjadi komando ya? Oh setuju. Nah setujunya itulah mulai itulah sahabat salat tarawih dilakukan secara berjamaah ngantek saiki. Jadi kalau dikatakan fitnah, Kanjeng Nabi salat tarawih tidak tahu jamaah. Ning sampean enggak usah melo-melo. Panjenengan akhirnya, wah aku Kanjeng Nabi lagane nang omah lah paling yo turu kuwi. Malah nek nang omah Kanjeng Nabi biyen enggak tahu jamaah. Sing dirah mikul kuwi netok. Ben. Bismillahirrahmanirrahim. Awalan wa badala
Bismillahirrahmanirrahim. Salasan mongko nuli salat 3 rakaat bi taslimataini kelawan rong salaman kadzalika kanggo wilaan. Kemudian Rasulullah melakukan salat 3 rakaat itu 2 salaman, berarti 2 rakaat salaman terus ditambahi sak rakaat salam sepisan. Waya dululan doakan nala annaha ing ngatasi setune salate Kanjeng Nabi iku salatul witri awalan yang dalam utamane kaul Aisyah tarubani dawuh Aisyah radhiyallahu anha lawan nikmat ature Kanjeng Nabi atanamu qabla an tufiro ini ngajar yang mangan ya gathuk ya. Jadi itu salat witir. Alasannya kenapa Mbah Yai ini kok berpendapat bahwa itu salat witir? Sebabnya fa inna sholat tarawih sarana sedune salat tarawih iku tu'alu den lakoni apa salat tarawih pada salatil isya'i sakwise salat isya wa qabla naumi sadurunge sehari. Jadi kan Nabi lek nglakoni tarawih niku bar salat isya tarawih terus setelah itu sare wilir salat witir. Nah, maka kita kemudian ada sebuah hadis ij'alu akhira sholatikumul witra, jadikanlah salat akhirmu, salat penutup salatmu iku salat witir. Tenggene iki nek dawuh Imam Abi Suja didhawuhaken niku hukumnya apike, tidak harus bab lek harus jenengan sore salat witir teng Ramadan bengi gak wani tahajud. Nyapa aku wis kadung witir e. Lah niki malah bahaya maneh. Maka tenggene Abu Suja niku dipun dawuhaken ini hukumnya artinya seberapapun salat kita yang kita lakukan nanti akhir-akhirnya salat witir. Nah kalau sore salat witir piye? Maka kemarin dibahas nek pancen mamune salat witir, bengi arepe witir maneh, ada salat tahajud, salat tasbih dan sebagainya, kita tutup lagi dengan witir. Carane pripun? Carane kita melakukan salat 2 rakaat minal witri sehingga mau siji, mau telu, mau 5 dan sebagainya, saiki lek tambahi 2, tambahi 4 kan panggah ganjil. Nah, ada sependapat orang sing kadang tang televisi nek bengi kan gak oleh witir. Masalah ya nek dawuh Kanjeng Nabi la witroni fi lailatin, tidak ada satu malam kok ada 2 witir. Lek 2 witir menjadi genep. Artinya niku pengertiane pripun hadis niku? Ya lek pancen sore mau telu saiki telu neh kan dadi 6. Ini ndak jadi witir lagi. Lek mau telu saiki 2 kan 5. Atau menurut tenggene setunggale maneh mau telu ini tambah siji jadi 4 itu tambah neh telu tambah 5 tambah dan seterusnya. Tetapi tenggene rewihan itu ada 3 cara yang kemarin sudah kita bahas. Bon, kita lepas masalah niku balik datang masalah tarawih. Sanian, kemudian pandangan yang kedua. Pertama menyampaikan bahwa sholat sing didhawuhi Aisyah itu adalah witir. Yang kedua, ana sholat tarawih. Sedune sholat tarawih kula tujadu raden temu apa tarawih fi ghairi Ramadan. Ing dalam liyane Ramadan. Kalau itu sebagai sandaran bahwa ini sholat karena Nabi tidak pernah menambahi sholatnya di Ramadan dan di luar Ramadan lebih dari 8 rakaat, 11 rakaat. Maka menurut pandangan dari tanggapan kedua, yo enek to tarawih saliyane Ramadan. Berarti itu tadi tidak menjabarkan, tidak menjelaskan tentang tarawih Rasulullah. Salisan. Kemudian tanggapan yang ketiga, Anal Bukhari Imam Bukhari wa
iku nyelehaken sapa Imam Bukhari al hadis al mazkur ing hadis kang ditutur fi salatil witri dalam salat witir. Wa hakadalan kun sak teruse dawuhe ya dulu anha yazulu ilang. Bidzalika sebab mengkono penjelasan yang begini ini apa at-ta'arud pertentangan. Wa yutimmu lan dadi sampurna apa jab kumpulan bainal adilah di antara pira-pira dalil. Lek ngono dari dalil ini kita simpulkan merucut lek ono panggah traweh niku 20 rakaat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala ndika sapa al-alamul Qastalani Ibnu Hajar al-Qastalani fi irsadis syari dalam kitab irsadis syari sahih sahih al-Bukhari. Ini sarai kitab Bukhari. Nah, dhewe enggak ngaji Bukhari malah iki ngaji sarai tapi itu berian. Wal ma'rufu utai kang den waruhi wa wa te maru kala dikawung alai kang iku ngatasi al jumhur lai jumhuring ulama. Iku ana setune hitungane tarawih ing ngadat tarawih iku ngisruna 20 apane rakaatan rakaate binasri taslimatin kelawan 10 salaman 20 rakaat niku dari 20 jajene 10 salaman. Kulu tarwihatin wa dzalika khamsu tarwihatin utawi ngono mau telimang traweh itu kan maknane leren. Dadi nek teng ngriku 10 lerenan. Napa 5 lerenan. Petang rekangan. Leren. Al khalifatul ula. Terus ngono petang rekane al khawasanya sateruse. Ping 5 lerenan. Murano tarwihun iku leren nek tarwihatin pirang-pirang lerenan dadi leren ping 5 mulane diajani tarawih nek cara mbang sing didhawuhi Mbah Yen Nuruddin niku tarawih petang rakaat enggak tawaf mergo ning kono gak enek Ka'bah tawaf iki kudune ning Ka'bah akhire tarawih napa larene darus, enek sing darus oleh sak jus. Lah sing ora darus ngopi. Marek ngono. Salat jamiah terus nek petang rakaat nek darus maneh sak jus. Marek ngono. Enek dimo tarawih kasih mudun salat isya jam 8, engko terus lekas tarawih lerene jam 2:30 sahur. Agar kita sampaikan ini supaya ternyata begitu. Nah, wajinan itu ya. Oleh para teko Ali bin Abi Thalib kurang bisa. Kadang imam kan, loh kok sini kok wis pas ya. Kaya makmume malah ngitungi malah. Ya alhamdulillah kita tarawih. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dzalika kullu tarwihatin utai saben salerenan iku arba'u rakaatin patang rakaat bi taslimatain kelawan rong salaman ghairul witri saliyane salat witir wa huwa salasul rakaatin. Sekali lagi dipesankan di awal perbedaan yang nanti satu berpendapat 8 satunya 20 malah sing sitok 36 itu adalah warna dari ubudiyah kita yang sifatnya paling tidak perlu dipertentangkan yang akhirnya menjadi sebuah permusuhan. Di awal ini kita mengumum di nanti kita akan dihadapkan oleh berbagai perbedaan khilaf, tetapi kita hanya sekedar tahu saja
supaya awake dhewe engko gak gampang ngecap oh lek ngono kae salah opo tidak begitu, tetapi tahu yang benar ini oleh orang aku tak mengikuti ini. Ya kayak apa gak salah, bukan berarti itu salah, tapi aku gak sepakat. Itu saja. Ngopo sampean ku duwe warisan kok malah kok tukone wae kok buka toko lah terus kowe bigangi dagang. Lah aku ora dagang tak tukane sapi ae to. Kan hak ya wajar mawon. Jadi jangan. Qala wa fi Sunanil Baihaqi dalam kitab Sunan Baihaqi bisnadin sahihin kama qala Ibnu al-Iraq fi Sahih Taqrib dalam syarah kitab At-Taqrib. Ngan Sa'id bin Yazid radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Sa'id kanu ana sapa sahabat iku yaqumuna padha jumeneng ning salat, yani padha nglakoni salat. Sapa sahabat ngala Ali Umar bin Al-Khattab ing atase periodene atau zamane Umar bin Khattab radhiyallahu anhu fi sahri Ramadan ing dalam bulan Ramadan bi isrina rakaatan. Kelan nglakoni 20 rakaat. Warawan cerita sapa Malikun Malik bil Muwatta ing dalam kitab Muwatta. Ngan Yazid bin Roman kala ngendika sapa Yazid. Kana ono sapa annasu manusa iku yaqumuna yani para sahabat pada periode Umar fi zamani Umar dalam sahabat zamani sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu anhu bisalah suajrina 23 rakaat. Zamani sahabat Umar mereka sudah salat 23. Wa jama'alan ngumpulaken sapa Al-Baihaqi Imam Baihaqi bainahum antarané riwayat loro fi annahum kelan setune sahabat iku kan ana sapa sahabat iku yutiruna padha nglakoni witir sapa sahabat bisa nasin 3 rakaat. Waqat addu lan teman-teman ngitung-ngitung sapa sahabat ma ing kelakuan aku akan terjadi apa ma fi zamani Umar bin Al-Khattab ing dalam zaman Umar radhiyallahu anhu kal ijma'i kaya dene ijma' kesepakatane ulama. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Nasrul mustaqim nasrul mustaqim. Niku kabeh saiki monggo